Aku bakal nutuhi patembayamu nanging nek wis kelakon wis saklorone aja selak ing janji. Nek kaya ngono sawetara ayo panjing wis dhisik. Dia cuma itu. Luwih cedhak dia. Jebul kaya ngene diaji. Wah, ngopo? Niki tegesan kok belas ketol iyeng-iyeng. Bojoku diawat-awat yo. Wah, cilaka lurae. Wah, itu manggon dhuwur. Wah, itu dioki lurae. Kae sapa yo yo. Kowe nganti menyang kene. Lurae iki. Damar Sasongko. Duta Sraya saka Majapahit. Piyo nyung. Dutane Ratu Majapahit. Majapahit dutane niki lho. Supaya aku bisa cilik ing darat gedene mateni sing jenenge Guru Bisma ya minak jingga. Kaya bisa ngutung mesik Gliden Damar Sasongko Gus. Eman pasuryanmu bali menyang Majapahit kowe. Baliku bebarengi loncate nyawaku saka ragam. Wah. Riko saka yo sakane cilik ae. Apa saka ngarep Geblakno dadamu minak kowe mati. pilih ono Sasongko. Waduh. Damar ulang. Rocoken gaman Majapahit. Janji kowe ora nyuduk mata ngono. Mati waktu mati aku yo. Mataku pincang. Otone kari mata siji dicukil karo Sasongko. Kaya matane pimpong. Endi yo golek yo. Kene yo yo. Nggih urae iki. Damar Sasongko. Minak jingga. Yen kowe menungsa pucutaning dewa, iki tampan ana bodo wis mati. Waduh.
Damar Sasongko. Iki aku ramamu Maudara. Kowe durung dadi wancine mati yo, Ger. Tangiyo, Ger. Tangiyo. Waito lawan kuyengan. Tangih nganggo gendong lamun. Lamun aku bisa mateni karo garwamu Minak Jingga merga duwe sifat piandel kang apuk loro cacah. Jenenge pusakane garwamu Minak Jingga ki apa? Pedang Angka Sukono Heeh. kalian gede besi. Tak jaluk kanthi banget cidranen pusakane garwa. Sapa iki sapa? Wulan le. Rangkep nyawamu yo nang yo Gus. Uru Bisma Minak Jingga. Heeh. Ibarat ula sing wis ora duweni upas. Kowe ibarat wit-witan kowe monopang sing wis gapuk merga kowe wis ora duweni sifat piandel kang ampuh. Belum. Lan api-api anaten yo lan. Pusakaku balekke. Bojoku pek-peken. Kowe yo ngono lendo Cahayu. Pripun Kang? Kowe dadi bajingan wae kok bajingan nasional. Kowe iki hohohi hae karo Sasongko. Kowe kok isih mentolo karo aku lagi. Lah rupane sampean kurang bagus kok Kang. Ah, timbang Sasongko lak bagus aku ngono. Ya bagus kare Kang Menjangan. Wae to kuyengan. Wis yo Dik yo pek-peken pusakaku gawa mrene. Kena waton kuwi bisa. Heeh. Mati. Tak tingkes janggane mustakane minangka dadi bukti sowan ngadhep kersane Sang Juwita Ratu.
Mas Damarulan sampun tumekaning pati. Nanging Sang Jitra sedanipun Kang Mas Damarulan ampun kekes ing penggalih. Awit menapa sedanipun Kang Mas Damarulan saking astanipun Wuru Bisma Minaji. Dinten sapangke Wuru Bisma Minaji sampun tumekaning pati. Kanthi bukti menika wujudipun mustakanipun Wuru Bisma Minaji. Menika laras mustakanipun Wuru Bisma Minaji. Ratu Kang Mas. Kakang Minaji. Ingsun minangka pengayoman wonten Majapahit boten badhe weca mblejani-janji saha sinten kemawon kang saged nikah jagane Wuru Bisma Minaji bakal ingsun jumeneng ratu wonten Ratu. Kanthi layak sedaya saged mercaya Wuru Bisma Minaji. Dinten sak Melakune nggih. layak sedaya bakal Paring dawuh. Melakune ditata. Ayo Toto, sedulur. si Kakak, si Kakak. Piye melakune si Kakak kaya Rama piye? Yes. Ayo. Ses. Asam berarti. Ses. Anjas kepiye Kanggo Anjas Moro niki gerah sarah tonen. iki lah ya kadang warga diratu. Lah kok mbok lorot? Boten patut ratu ning Praja Majapahit. Lho kok ora Iji paring dawuh Sang Juwita tak Ratu. kumlacan gada leani separang jumeneng ratu wonten Bukani. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang nyedani Wuru Bisma Minaji menika Dedeh Seta lan Kumitir. banjur sapa Kakang Damarulan. Dereng ngertos pawartos. Uwak wae iki Kang Mas uwak. Damarulan iki medal menika sampun tukane pati. Oh, mati. Nggih. Ora iso jumeneng ratu ning Boten. menawi panjenengan boten pitados badhe kula larapaken wonten Cukup, Wisma Mas, kene Singan. Majapahit. Kakang Damarulan. Damarulan. Ya ku Kanggo Anjas Moro niki gerah sarah tonen. wis kene wis kene. Lho, hantu iki. Hantu kok. Nggih hantu. Titikanipun menawi memedi menika mboten saged didumuk. Oh ngono. Nggih. Kula cobine nggih. Kaget kita Damarulan. Nggih. Kowe kok yo ngono to. Ceta. Mok Bocah. Ora kan kok koyo ngene. Apa ning omahe karuane ngono. Oh, iso to. Sing Ayo setan. Mitir. Lho nggih, lho calon patih iki pojok ngeten iki lho. Cuman dong sampe. Gimana? Damarulan sesuka Menika Kakang Damarulan Sang Juwita Ratu. kakang Minaji. Dawuh dalam sang cerita. Estunipun Damarulan niku tasih suka. Piping lho. Ben piping. Oh nggih. Cetha menika gambar bulan sang cerita. Banjur sinten ingkang saged mercaya Wuru Bisma Minaji. Nuwun sewu. Panjenengan ampun gampil pitados. Nggih, Pak. Menika wonten bukti. Bukti menika mboten saged ditumbas wonten peken. Wonten pundi ki mboten saged tumbas. Lah ingkang ngasta bukti nggih menika ingkang saged mejah. Lah, nggih, leres kok. Betul. Damarulan, Betul, Pak. apa bener kang sira sing bisa mercaya Wuru Bisma Minaji iku? Menika leres. Anggo bukti apa? Boten gadah bukti, nanging kula gadah saksi. Ora duwe bukti nanging duwe saksi. Kakang Minaji. Kula rumas bingung sanget. Layang Seta menika saged nyuwanake bukti nanging boten saged beto saksi. Semanten ugi Damarulan saged beto saksi nanging boten saged nyuwanake bukti. Pramila panjenengan minangka adyaksa wonten Majapahit supados ngadili perkawis menika. Mangestaken. Kakang Patelu Gintel Kang Minamilya. Piye Cak? Piye Cak Cak? pangadikane Sang Juwita Ratu bilih kaunggan menika kula kedah ngadili sinten ingkang saged merjayani Wuru Bisma Minaji. Ngono. Kula badhe ngupati sinten sejatosipun.
Saiki pikir cah. Bukti iki ning pasar ora ono. Lah nggih. Nanging seksi iki kena Seksi dituku. saged dipun tumbas. Tumbas saged tekan. Bojone pipine kena tunggu seksi kok. Nggih. Tumbas Teng tekan. pasar boten wonten seksi iso dituku. Nggih. Umpama dituku nak sing kaya regane pira aku pira-pira ya wani. Kaya gari kowe nutar. Duitmu cukup to ora? Damarulan. Wis sira munggah pendopo agung ora nggawa bukti ning nggawa seksi. Seksimu kuwi sapa? Kula. Oh, nggone. Tere wajar-wajar. Kula sapa? Kula wae to wiyungan. Tak kira kula nuwun. Wah, itu apa dene puyengan? Kula wae to. Kula puyengan. Saka ngendi? Saking Blambangan. Sing siji, Sami mawon. pokoke dhisik. Ora teko kene wae to kowe. Aku ora bocah kaya ngene iki adake bocah saka Pancuran. Biasane iya. Niki jenengan rambunge apa? Ben nganti Aku pinaka biasa. Ora papa ngene bakal paringi pengadilan. Cek men aku percaya Sang Juwita Ratu kok percaya sapa sejatine sing nyedani Rubus Maminak Jinggo. nggih. Mula kanggo ngadili ben gamblang damaruan setolan komite bakal tak du. Nah, instruksi. Terus iki piye? Sewawunipun kula tetandingan kalian Muruh Bisma nggih Minak Jinggo. Sewawunipun kula keroyok tiang kalih. Yang kali lho. Menawi kula didu kalih Damarulan, kedah kula keroyok tiang kalih. Nuwun sewu paman Minak Koncar. Aja suara Boten piye? namung kalih, telu mawon boten badhe mundur kakang Telu Damarulan. karo sapa? Nika, ini ngetos gendangane. Gerangan iki dadak. Racet kroyok ana. Car. Kena kowe adu anakku. Nanging eling, kudu ana totone. Totoane apa? Gur manuk, Sing jago padha jago tarung, botol entuk melu-melu. Totoane bermanuk. Gur manuk, Totoanku dadi bermanuk. apa? Bayaranku sewengi iki pek ra jago kalah. Ya telah menang. Kok ampun kesuwen, ya Mas. Keroyok mawon. Mana ini ya? Mana ini ya? Yes, Iya. Hei. Aku olahraga. Iso olahraga ben Oh. Aku yo gumun. Oh, enggak mau. Kok sik? Aku tak olahraga sik. Lho sakwise aku weruh wong olahraga ya kok piandelku mondol dhewe Alam piandel anggere ya menak ya mondol. Enggak mau. Wis bermanuk aku minggat ayo. Kakang Minak Koncar. Pun cetha menawi sak ingkang saged nyedani Rubus Maminak Jinggo menika namung Damarulan kasunyatan tak wontenaken aden-aden ingkang kasuran ingkang namung setara dene kumitir saja. Gandeng Damarulan sing bisa nigas janggale Rubus Maminak Jinggo. Dina iki kok Damarulan bakal jeneng ratu ana Mojopahit. Ngaturaken gumpa nuwun keng tanpa pepindhan mateng panjenengan paman Minak Koncar lan sedaya ingkang sabiyantu dhateng kula. Kula janji menawi tok kula dados pengayoman kula badhe ngayemi kawula wonten ing Praja Mojopahit. Lan minangka panjenengan ingkang dados paseset yen toh ing ari kalenggan menika kula badhe mawi gelar Sang Prabu Brawijaya Damarulan.